dasar pada bulan ake wangi nyawiji lahir terus batine bukan tibane kudu ayun-ayun. Welas sota sih kaswa sih karo lungguh Margiyo raras moro rangu
mangayon ayon asmoro. Mangga Pak. Sarparukon, ate kang ayun yon,
Entuk WA saka dulur lanang Mas Ri Kuncoro. Wah. Biayane mirsani. Salam. Sehat selalu Mas Ri Kuncoro. Salam juga untuk Mas Triyono. Monitor saka kantor. Yo ora popo to yo.
selek kumandang sarani. Ayo dikomentari Mas Sri Kuncoro lho. Pripun? Nyamleng yahmene sinom ala ayu laras jan. Nggih, ngapunten Mas Kun, Sri Kun nembe anu serak. Kono nglegereng tanggal 6. Awake dhewe ya kudu ngene iki ya. Amma. Pipa pabrik. Liawan sing ngendang iki. Ayun-ayun suwe coro Banyumasan.